kinurmatan Bapak utawa Ibu guru lan para siswa sedaya, puji syukur kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala amargi kita saged ngumpul ing dinten menika. Ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi tema Hari Pendidikan. Pendidikan minangka proses sinau kangge ngembangke keterampilan, kawruh lan budi pekerti. Kanthi pendidikan kita saged dados generasi ingkang pinter lan tanggung jawab. Hari Pendidikan Nasional dipengeti saben tanggal 2 Mei kangge mengeti dina lairipun Ki Hajar Dewantara. Pendidikan penting amargi dados kunci kemajuan pribadi lan bangsa. Ilmu pengetahuan lan teknologi zaman modern menika saya maju. Mula minangka kita siswa kedah rajin sinau, disiplin lan ngajeni guru. Mekaten sesorah ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten kelepatan lan kekurangan anggen kula matur, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.